Lah wong dangdute iki lho saiki deh. Mbah. Lah kena munggah panggung langsung ambruk. Terus ayo aku tak joget. Bojomu sesok tak rabine. Lho, Dek. Dek. Piye, Dek? Piye, Dek? Aku sing ndek bojo tak kuwopro indah. Astagfirullah. Sing jurune batang dipendem ki lho, Mas. Konangan. Kene omae kono. Es kacau, guys, kacau. Apa? Aku naruh di video. Lagi ngomong-ngomong tak. Shooting Mbak Ana. Oke, guys, ki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki dese lagi ngekom kacang ya. Daripada dintekno tikus. Salah kayak wes digodoki, lagi se sak meni bani kita dikom, sesu lagi digodok. Wajir emang de esok yo deh yo. Lah mari yo. Lah yo ya jani. Gimana sampai hujan kacangnya kau dur yang cocok dulu juga. Maksudnya lalu nenek kacang mau mas kali. Kali. Kumpul kuyok kok yang gitu. Roti kosnya sekarat ya. Oke guys, ini nasi ini masih jadi lauk-lauknya masih ready. Ini enak teri kacang. Ini ada rendang ayam. Terus kayak Mbak Ana lagi nguncai semongko. Ngirisi semongko guys. Diirisi langsung. Oh, dirisi langsung dimakan. Ini depan rumah. Kursi taruh situ. Nah, ini kloso. Ready guys. Nyegat apa? Asri, Mbak Duan melok. Terus? Melok. Jalannya lo salus. Jadi cepat. Pia naik. Tahun baru ya. Yo dulurku deh, ponanku. Pia naik bulurah. Dilungkas paling sampai guys. Bentar lagi. Babar pisan iki engko nek musike wis nyala, campur sarine awet. Akhirnya mau iso syuting. Kopirek. La. Mbah Kliwon wis teko, guys. Dalane spinal. Lagi ki. Langsung parkir ning gone DC. Ya, kan dalane wis iku, Mbak. Dadi nek halo guys. Ini sudah ngantuk guys. Mas loyo. Iya guys. Kek loyo guys. Kalau di asir ini. Wow. Luar biasa Mbah Kliwon datang. Wah. Tril, lah, dalane wis penak Tril. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, gaya nang teko. Tangi turu kok. Ae wis. Saliman sik piye? Salaman antara Mbah Kliwon dan Mbah Pomo. Mbah.
Eh bro, dalane sepena. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek dreso menengo. Poinu adalane. Yo lah yo. Kandeni kaya kotak. Poinu kan. Dalane sdelici kok yo. Kandani wis sampe nganu wis halus yo. Wisan. Aku yo motorku. Pi jos adalane. Tapi dalane wis poko enak. Halo bos, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Juragan tandur, hadir juragan tandur. Mbak, karo karo kancane. Alah gaya nih. Ada rong mangan. Sgone rong mateng. Wipine anyar kok. Wipine anyar. Masa penyanyinya seteko Mbak Pan? Seteko. Ana campur sari Mbak ning guri. Ayo Lek, yang kuat. Ora ngawet ya. Aslinya Pak RT nanggap mae ya. Cuman sayange panggungnya gak memadai. Tenang ya, aku pede. Iya, pede. Apa? Bisa. Ya nyumbang lagu DR Panok. Koplak. Wong nyanyok bojo muse sok tak rapine piye pola. Kena susu. Dimone pae. Susu opo buah iki? Susu kambing etawa. Wedus. Kambah kliwon wis keluwen pol, guys. Ki mengaku apendisi mangan sik aku wis luwe sire. Tak loloni komah ramangan. Doalah wis tanduk kok. Lah desa nang omah lho yuk. Wis keluwen. Anu Mas dicono saiki monggo. Kantor nek mau dhuwe ben dhewe mangan. Dhewean lho. Aku mangan lho. Dang, dah cumangan, dah cumangan. Dang, parikin dang berat neng guri omah kono lo. Cucuk. Lah ya, dang berat neng guri omah. Aku pengen joget. Ya aku ambil piye rono lho, wis duber. Berot nang guri omah, berot nang guri omah. Sendok lho, Pak. Grup lali mantan pemunggah panggung ngono, Kak. Astagfirullah. Grup paling ngene. Lah dikit-dikit. Panggung gak wani ora ana tangan wong e. Dijoni panggung malah. Ki bocil-bocil ki padha nonton truk molen, guys. Truk molen. Iya. Halo, guys. Halo guys. Halo guys. Ayo pis, halo guys.
ayo. Oke. Duk. Duk mangsang. Iya. Duk. Gimana jawabannya cek cek malu-malu. Terus sungi-sungi pas seru-seru nih tak kok. Nopo tolong. Di pojok. Iya. Karok sama habis kat apa? Kaca piramor. Ini 4 tahun ini. Ini 3 tahun. Kaca setahun. Iya, setahun. Tapi gede habis. Main model ya. Gede habis apa jean? Lah, rekeh ngotang-ngotang rekeh. Iya, pakai lu, pakai balapan. Ini sing gapi, sing iki Mas Adril. Kon pacar ono lho Mas, keturutan banyu di sini. Lha Mbah Tro bareng ndi? Mbah Tro ya beda karo Pak Amang. Wis tekok Mbah Tro nang Pak Amang iki ora nyambung. Pak iki ki Pak Amang ki arep ngepam. Mamsek, Pak. Noh. Mas Rian. Ndang kan bareng Mbah Kliwon, Pak. Semangka. Terima kasih semangkanya. Lah dalane nek mboten direngi. Lah sik dhewe lagi ae mantuk. Dhe mau bulane baru mulai tok kene to. Permulaan kok ini kan merujuk arah-arah dirujuk kan. Sidone dirujuk. Rujuk. Nggih. Ning TKU Perkirono. Baru wis balik sore iki demo ya kesel ngenteni. Keselan paling. Oh, ora sakit. Iya ning rumah sakit, tapi ki ning puskesmas kene iki wis seminggu ngono lho maksud e iki. Tapi karo badan iki asline wis disarankke kon ning PKU tapi karo ibuke dikene ning puskesmas menden pas cedhak omah. Ora meh digawe. Merga apa duwe gawe. Terus yo wis iki terus akhire paling kuwi mung sing gerak badane soalnya badane mung rene mah asline rada muring-muring perkara kuwi lan dadak ngenteni doktere jek sok Selasa iki yo kesuwen. Sedangkan ning kono wis suwi. Itu kok ndang mari kek. Oke. Dia matur suwun, Pak. Di mana-mana begitu, Pak? Iya. Oh. Jogo kene libur-liburan ini malah jogo. Iki koyo bos-bos jenderal-jenderale gak jalan-jalan. Iya, mungkin. Bisa jadi. Oke. Kali urang. Parang Veritas. Parang Veritas. Veritas. Mayo Goro. Anu kali urang. Acara nopo? Charteran. Alhamdulillah. Penyakitnya di gua. Wes hanya campur sari ini.
lagi guys, enek teri kacang monggo semongko arep madang enek ayam rendang, ayam goreng terus macam-macam kan Mbak Par, enek Mbak Tro, Pak Su, Mbak Kelipo, Mas Agus bareng mang Pak. Terus enggak mam. Kakek harus turun. Gak apa-apa neng kono gak apa-apa Mbah, wong tua gak apa-apa. Neng, demen bos rasa isin-isin. Lah. Isin-isin neng weteng kemruyuk ya, sudah mangan. Ndang dadi sikat lah isin-isin apa? Alah padha ae dulure sami mawon dadi sikat. Yo ndang. Ndang Mbak Tuti warai Mbak Tuti. Sampainya sampun cekap, monggo. Kedidar, kedalamannya Mas Ari. Bismillah teman-teman, makan malam tahun baru. Alah kabeh, sak mau nuki enek mbah, gede-gede kabeh gak popo. Gede malah ben marek kok so, sirek bareng. Dan Mbah Pomo, di Mbah Pomo mong. Dah lalape semongko masuk. Lalape semongko. Ndang ndang mam. Mbak gambar mam. Dan bareng-bareng. Bismillah makan-makan malam tahun baru teman-teman berkah barokah. Gak pedes Mbah Tro niku. Blas. Mboten. Mboten. Iku enek Jawa enek biasa sing londo meng Mbak nganu sing roh Mbak Ana lah kuwi. Iki ora londo. Mboten Jawa niku. Jawa niku. Tambah pomo gak kuwi lho Mbah lawoe Mbah Pomo lawoe kuwi lho. Basah apa goreng? Lho endi? Nah. Sampeyan gak mangan ae? Tur mangan apa? Ijek bareng kok ae yo, kok ae bro kok nang kok bengi bro santai. Jek oke bro. Oh iya. Sambal pecel ya enak. Pakli wong santai. Engko lagi ae mangan ijek ning dhuwur weteng ae. Duh, masak ayam lo? Ayam londo ya enek lo. Mas Agus gak karo ayam guys, karo sambil teri malah. Udah. Wes tondang, ora rasa isin-isin. Iki, Mbak, isin, Mbak. Padha isin. Mbak. Iki apot ya. Dang dang dang. Ayo kok dhewe bisa rutuk. Kok nek mati. Ya ben ana. Dang dang. Gaspol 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 gaspol. Nah, kene iki lho muluk ae bos ndang seletap seletap entek okah. Wes tondang. Sendok dicuwe madan-madan. Kae sing goreng apa sing cem-ceman iki? Ndang Din. Dinde gak nggo ayam. Dah lah ayam kula ya utuh ing kok mah do nggo basreng. Lho, Mbah Tro. Asri. Asri. Nikmati Mbah Tro. Repot. Wes tondang kok rasa isin-isin. Dadi mpon maam dhisik pon disiki. Mbah Kliwon pon disiki. Ambek pedhe. Iki gak pedhe. Ndang Mbak Par. Ndang Mbak. Ndang Mbak Par. Gak kene sing pedhes iki. Jowo. Jowo kuwi potonge didhewekno. Lah balung, ngokah balung. Potong, Mbak. Sampean Mbak Tri. Mboten. Pitik Jawa mau. Jawa. Sing seneng potong Mbak, Mbak Ana kak. Kae soalnya gak doyan pitik pitik Jawa. Nikah. Coba lagi.
sambel apa? Sambel beres papi, jadi makmu sambel lop. Sambel lop, sambel lop. Sambel I love you. Sambel lop. Tak bilang anakku. Petis. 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 Iya. Petis enak pokoknya. Ayo Mas Ari, Mas Ari. Jondang. Gaspol, wis aja isin-isin. Wis sengkot ngono ya lho. Dadi sengkot kayak kerupuke kayak dijupuk. Kerupuk, kerupuknya leput, jepun, enak kriuk-kriuknya. Wis tondang, bareng-bareng. Mumpung lagu ini belum nyala. Mas Agus, mas mam. Oh, kalau gue digoreng londas, main balungan. Sopo? Gak, Mas Agus kalau segera. Gak, gue cuman makan di sana? Orang, di tripod. Muntah aku. Keceplosan. Yo Dek, biasane iki mohon maaf soalnya pun memang nek kelebon ngene iki aku nganu bali. Bali wis mesti genah bali gak mungkin ora. Halo. Mantap, guys. Sing mari isi tenaga langsung mengguri. Langsung joget. Langsung meramaikan. Mau makan makan alhamdulillah rame guys meriah monggo sithik ya bos ambek cuma ya mek gorengi mae karo dana piye oh bunga salsabila wae ya. Mau sing apa anteng-antenge kadang boyo panci besi sendal kuwi to. Wis dhisik cilik lho saiki wis gedhe yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Nggih. Mbah Pomo kayak tam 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 nang tak bagian nyoteng ya, guys. Yo. Iya, gaspol, mbak par lah. Biasanya piye, sampean lo akeh, adae wis to, ngurusi adae dewe-dewe. Akeh yo akeh rasa isin. Mbak, ayo makan bakmi, aja sampe mana ge. Gaspol mangane. Aja isin-isin. Dek penyanyi ini dek orang mulai ya? Kok gong dimulai? Jaman sih. Penyanyi ini cek cek dandan ya ini. B. Terus terus nganu? Gong yoram. Tanya ke hujan pernah mbak? Gue tan bah. Jelas kok kono es. Hujan masuk hujan. Pawang hujan soalnya mbak. Pawang hujan. Ntar malam tahun baru itu nanti acara di Dewi guys ada yang bakar-bakar, ada yang nganu nanti lagi ada acaranya bareng-bareng karo ini Pak RT tanggapan mudengku malah tanggapannya ini tanggal siji lah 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 Mas Jajis mangan Mas mangan kalau Mas Jajis mangan mangan cek lah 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 kan ana lho. Tak apa? Tak tindakan menikmati makam dhisik. Matur suwun sampean sing wis delok videone dhewe pokok sehat selalu, panjang umur, murah rezeki pokok selamat. Apa? Tahun baru 2024 semoga rezeki kita semua selalu lancar, berkah, panjang umur, murah rezeki dan dijauhkan dari hal-hal negatif buat semuanya family online Indonesia luar negeri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ben do makan sik guys, ben gak isin dadi ngonek tak syutinge engko gak gelem imbuh ngono. Iki ben do gaspol di keluar. Semoga di tahun 2024 semuanya sehat selalu. Amin. Pokoknya yang punya usaha semakin besar, semakin jaya, tambah sukses kami. Amin. Ya rabbal alamin. Jangan lupa melarisi apa dagangannya Lali Mantan TV guys, ayo gaspol. Wis pokok kabeh guys, gak sing duwe usaha tok pokok kabeh sing ndelok video iki, yang kerja, yang di rumah, pokok semua Indonesia luar negeri. Oke, ben menikmati makan dulu.
Monggo monggo monggo. Kipia karo putri langsung balik, guys. Tapi ki mong wis mari guyon apa terus mari ndelok campur sari sedelok terus saiki balik nek balik saiki wani ceramono ki dalane piye ya? Dalane penak dadi mak telinyir ngono wis teko omah, Gus. Eleke mek ning apa iki KTPN teko Tlogo Tuwung tok 10 kilo kae. Nek sengko kene rono wis pinuk. Hati-hati lo ya. Yo, hati-hati. Kendele ramo. Gak arep langsung balik sih. Lebih mungkin disangoni seket-seket ngono guys. Nyoh anak Ardo tinggo ngopi ning dalan aku ngono. Gak Mas langsung balik aja ngono sih.